Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melaku-melaku tengah wengi jamari udan. Iki ana beberapa kuliner Mojokerto sing terpaksa tutup gara-gara udan. Nang kawasan alun-alun Kota Mojokerto sing saiki lagi direnov. Iki ana beberapa bangunan sing wis dibangun iki. Bangunan sing wis dibangun iku masjid sing wis diresmekno wingi karo Buka Viva. Iki pendopo, pendopo anyar alun-alun. Pendopo anyar alun-alun. Nek kepengin ro linge pembangunan iki, ring rencana video master plan-e alun-alun iki, video 3 dimensi ning kok tak kei link nang deskripsi ini video ini, kok sambil klik pro rencana pengembangan ini. Yuk. Ngebir, Mbak. Kak opo. Iki Mas, iki gedung pengairan. Biyen iki kantor penjara to, Lur. Gedung tua iki ya. Kantor penjara. Lah iki sak deretan gedung ini biyen iki penjara. Kene iki biyen penjara, penjara era kolonial. Belanda, Mbak. Belanda ya. Ono patung jaran. Patung jaran iki sing bangun Mr. Putut. Asli arek Mojokerto, omahe teko Kranggan, omahe Kranggan, Mas Putut sing bangun patung ayam muruk lan beberapa patung nang Mojokerto koyo nang SMA Cijipuri, patung Gajah Mada iku sing bangun Mr. Putut. Masjid Agung Al-Fata. Ketok, Mbah, menara iki, Mbah. Patah loro kembar Masjid Agung iki ngape gaya Masjid Nabawi. Ngape ngape gaya Masjid Nabawi. Sisi kene mulai didandani ya, nang alus sebelah kene mulai diseng, mulai dibangun wis an iki. Masjid Mbak. Iki Masjid Mbak. Masjid Agung Al-Fatah. Alun-alun Mojokerto sudah direnovasi. Sampun diresmekno kali Bu Wali Gubernur. Gubernur. Gubernur kalau Bu Wali Kota. Sempat ketunda gara-gara Covid. Bukain, Mbak, ya. Ya. Beberapa bagian alun-alun mulai dicecil, dibangun dikarekno tengah. Dikarekno tengah Tugu Proklamasi. Tengah itu Tugu Proklamasi sing wis digawe ikon beberapa komunitas, beberapa grup, beberapa yayasan atau beberapa dan beberapa lembaga resmi gawe ikon niko Tugu Tengah iko, Tugu Proklamasi. Dirombak, Mbak. Mari kita insyaallah dirombak. Akeh pro kontra teko budayawan sing kepengin pertano iku, tapi piye meneh? Peralihan ya kudu memakan korban. Yeah. Terlepas teko pro kontra, nek Mojokerto Channel secara pribadi eman. Yo, Mbak, ikone Mojokerto ket iya jaman biyen. Akeh arek-arek komunitas, akeh arek-arek grup, akeh arek-arek yayasan sing wis gawe iku dadi logo. Bahkan nang batik Pemkot Mojokerto sempat dipasang logo iku, kok malah saiki dibongkar, dibongkar diperbarui gawe konsep sing 45 meter iku. Kok nek kepengin tro konsepe didelok nang deskripsi, link deskripsi engko ono konsep rencana pembangunan alun-alun Mojokerto. Video video 3 dimensi nih. Nah, saiki masuk kawasan Jalan Mojopahit. Mojopahit kuliner. Kuliner Jalan Mojopahit. Wis mari teko alun-alun. Lah, iki gitu, Lur. Iki sing udanan iki sakno iki terus-terus iki. Lah, nek beberapa bulan kemarin gak ono pedagang sing sekitar kene. Biyen dibatasi mek nang teko perapatan Kartini iku sak pengidul. Iki mulai ono. Mulai ono. Iki mulai ono iki. Berarti geliat ekonomi mulai berkembang. Buka-buka laris manis. Alhamdulillah. Sampai ini saya buka. Sampai subuh, Mbak. Sampai subuh. Iya.
Iki angkringan. Iki Malioboro ini Mojokerto loh, cari nih Surabaya. Ya. Mari kawasan Udan. Iki bahaya mbak, iki perapatan maut iki mbak. Woi sok. Sering ono kejadian yang gini, sering ono kejadian. Paling nyerobot paling. Iya, sering ono kejadian. Nah, kira-kira itu yang kasih iki. Nek Udan rek, telur-telur rek, sana. Nah, ini mulai start meneh. Perapatan Jalan Kartini. Iki perapatan itu tak hati-hati lewat kini dulu. Soalnya itu jalur provinsi. Penting tembus Mangarah. Perapatan Kacamata mesti lewat kono kali. Biar lek gorong bypass mlebu bure ini, Mbak yo. Bypass biar kono mlebu kono, Mas. Lah yo. Oke. Iki low. Sate pojokan legendaris. Legendaris. Di Pasar Kliwon. Pasar Kliwon kini ben terminal. Terminal. Makanya nang belakangnya Pasar Kliwon kini iki ono Bekasi hotel, hotel pertama kali di Mojokerto. Cik ono tulisane. Nggih, Dit. Oke, Bos. Hotel iki ben pasar hotel. Tapi Pasar Kliwon biyen iki terminal, terminal. Iki Pasar Kliwon. Iya, terus pindah nang Kranggan, Kranggan pindah nang Hotel Surya. Hotel Surya terus pindah nang saiki nang Meri. Terus coba blend, Pak. Oh, Mbak. Apa, Mbak? Posisi mari udan. Iya. Agak sing tutup biasa rame iki. Agak rame. Agak sing tutup. Ya, nah, iki nasi bakar sing viral iki. Nasi bakar viral iki. Loro ame coba. Nasi bakar viral jam 1 isik melayani. Akeh peraturan kota niki. Pakai 4L, 4B. Sabtu malam minggu. Tanggal tua, tapi jadi rame. Tua. Tanggal lagi turun-turun ke Bogor. Bisa merelokasi bolo-bolo pedagang ini nang jemping layak. Tapi yang belum takjub direlokasi. Kadang ada pasar nang gini. Kadang cucukan nang gini. Iya. Iki nah, Mbak Aisyah iki. Lah, sekop pecel Mbak Aisyah. Sampun Aisyah. Oh, Mbak Aisyah. Mbak Aisyah tutup. Pati ada Mbak, pati Mbak Duro sing ngantuk. Oh, M itu atur. Eh? Probolinggo, Mbak. Nah, iki, Mbak. Iki lesene Mas Paul iki pertama kali lesen di Jalan Mojopahit. Iki, Mbak. Mas Paul iki. Ngerintis ya, Mbak. Pertama kali kurung oleh saya niki, Mbak. Main ketok no, Mbak. Terus iringan, Mbak. Nah. Halo, Mas Paul. Oi. Niki pertama kali. Paul. Paul. 12 tahun gue ngawiti lesehan niku Mas Paul, 12 tahun. Kurung oleh lesehan Lione sing ngene iki. Asli arek Sidomulyo. Perapatan dulu, perapatan Miji, perapatan Miji. Sing Abayat itu ono penyeberangan iki, Mbak yo. Iya. Siapa Mbak? Misteraan. Misteraan. Iki perapatan iki ke barat. Barat. Nganan. Nganan. Bagi Pindro. Polisi cepet, Mbak ya. Iya. Pengurai kemacetan. Nah, misteraan. Sang pengurai kemacetan. Legendaris iku viral iku. Iku ono perahu pinisi, Mbak, tapi diwarna silver. Yo ngenut cat anyar paling, Mbak. Kok iso perahu pinisi nggih warna silver? Iki coba dipepet, Mbak, dipepet, Mbak. Ya, tidak toh. Dipepet. Iki teko kayu ta teko cor-coran, Mbak? Teko besi, Mbak. Besi yo. Nah, iki iki termasuk perahu ini mau jepahit, Mbak, yo. Iya, perahu finisi, Mbak. Finisi. Enggak, Mbak. Perahu finisi. Warnanya silver. Warnanya silver. Padahal ikon perahu kan teko kayu. Kayu. Harusnya kan coklat atau coklat mentah lah.
warnanya silver, ketean cat kali Pak. Ya, ketean cat kali. Ya, enggak ada yang mau nonton ini. Nek kata api, pada api ya. Lu api menen nek podo karo asli ini. Ah, iya iya lah. Iki pertama kali terus mekno biyen iku warna emas, warna tembaga. Warna emas tembaga, kuning ke emasan tembaga. Ayo prakasti ini. Era wali kotanya Pak Mas Kun. Mas Kun. Sing bangun niku BRI Syariah. Kok padha endos. Masuki jalur kereta api. Kereta api. Gur Trismeno double track e. Gur, Mbak. Gur. Nah, wis teko Mojokerto pancen. Iko stasiun ini dibongkar iko. Stasiun, nah iko stasiun Miji. Stasiun Miji. Miji apa sih, Mbak? Stasiun Mojokerto, Mbak. Nah iya tapi ada stasiun Miji, Mbak. Nah ini stasiun ini di renovasi total itu. Ya no, ini bakal no kanopi terbesar tak Jawa Timur ya nang ini. Iya double track ya, Mbak. Jagung manis. Sekarang menuju Mbak ikon nih Mbak. Endi iki? Ngidul Mbak arah Keranggan. Patung opo lah ono sing ikon iki, Mbak? Patung Sumaji nek gak salah, Jenderal Sumaji. Karo aku. Andek lah ketel lah patung. Iya. Cocok tegak CT. Finishing mangan silver. Patung ngarep iku. Iya, boleh leng patung sing nang Pendopo Agung. Relief Pendopo Agung malah Mbak Kurono. Iya. Iku iso warna iso gak karu-karuan padahal Mojokerto seniman tukang cat lho wakeh. Dadi emas Mbah. Ya wis dia power wis. Wis gak realis blas eman relief, reliefe wampi padahal iki. Ngecat finishing kurang sip. Relief yang di Pendopo Agung. Iki kawasan Mojopahit Selatan. Tak banterno ae sepi. Keraton Mojopahit. Wong-wong kok bingung golek keraton. Kok kene iki. Jadi keraton Mojopahit masih utuh versi medok modern, Pak. Versi modern iya. Apa trek iki, Pak? Jam piro iki, Mbak? Jam 1. Jam 1 malam, jam 1 dini hari. Patung Keranggan. Ya, kene iki ben terminal, Mbak. Terminal. Heeh. Gedung Bentar iki terminal. Dan informasi meneh, Dulur, Bentar bakal digawe taman kota. Bongkar. Nah, dibongkar, ya. Kembalikan fungsi asli menjadi fasilitas publik. Kate digawe taman kota Bentar. Bentar. Wis tutup kok iki, eh? Wis tutup kok. Iya, rencanane bak kait kate digawe KTT gawe ruang publik kota. Taman kota masuk wis berarti bentere dudu gone pribadi Mbak yo dudu ben asale terminal iku Mbak terminal angkot iya terminal bis asale teko teko ndi Pasar Kliwon pindah mrono terus mrono pindah nang Hotel Surya terus saiki pindah nang Meri iku Mbak baik lho Mbak patung Abri Manunggal Mbak iki lho Mbak. Oh iya. Patrung Abri Manunggal iki. Iki patrung Abri Manunggal. Patung, patrung. Eh, patung Abri Manunggal. Abri Manunggal ana petani. Ana petani, ana polisi, ana rakyat. Indahnya kebersamaan. Wis aja ekereke. Aja ekereke, damai. Kudu rukun jak kancane. Jenenge kumang monumen Abri Manunggal. Kene apa nggak istilah Abri? Biyen niku Angkatan Bersenjata Republik Indonesia soalnya Polri kalau TNI dari situ Mbak. Iya iya. Tapi me Abri ngono tok, gak ono TNI, gak ono Polri, me Abri ngono tok. Ben je ono apa, Mas? Tugu koyo AMD ngono. Iya, Abri masuk desa. Nah, Abri istilahnya. Saiki ono TNI, arek saiki gak ro Abri. Karo. Heeh, karo arek saiki Abri. Sing bangun patung iku mang Mister Harisas. Harisas iku bapakne Ken. Bapakne pelukis Ken iku. Ya. Bapak ini pelukis Mojokerto. Beliau ini ya pelukis ya pematung.
Bapak ini Ken Andisti, pelukis handal Sri Kandi Mojokerto. Pelukis cewek Mojokerto sing makili Mojokerto nang event-event gede nang kota saliyane Mojokerto. Saiki Ken lagi selesai masuk di S2 nang ISI di Jogja. Kayak no orang. Orang. Iki dalam Tribuana Tunggal Dewi. Iki Tribuana Tunggal Dewi ya? Iya mbak. Iki jembatan ini jembatan Sinoman oleh ngarani. Karena ini jembatan Tribuana. Tribuana. Berarti iki Jogo Mojomahit mbak. Iya mbak. Jalan Rianto. Wah, jenenge Rianto ya maksudnya. Jenenge Banser, Mbak. Oh, Banser. Banser sing sedo tahun 99 Desember, malam Natal sing nyelametno. Oh, iya ya. Salah siji gereja sing nang Mojokerto. Iya, iya, iya. Banser pahlawan kemanusiaan sing nyelametno nang Mojokerto. Gereja, iya. Rianto. Nggowo bom sing lagi aktif digowo metu teko gereja akhirnya meledos mengenai dirinya dan wafat. Kirendi dikenang dadi jenenge Jalan Rianto iki. Ya. Iku wong ndi, Mbak? Rianto, Pak. Ya wong kono, Mbak. Oh, darap. Ya Jalan Rianto iki omae. Banser. Teko Ansor NU. Peteng. Jalan Suradinawan. Suradinawan. Kene dudu Jalan Suradinawan, Mbak. Tendi. Kene jalan prajurit kulon. Oh iya pas kulon. Kiri pasar. Lah iki lho baru mau jalan Jalan Dinawan iki lho. Oh perempatan iki. Iki lho iki lho. Baru ana papan namae iki lho Mbak kiri iki lho Mbak. Oh iya. Lho baru Jalan Jalan Dinawan. Berarti mang sing utara. Jalan prajurit kulon. Prajurit kulon. Iya. Iki kecamatan prajurit kulon sebelah kanan. Gandeng karo apa? Kantor arsip. Enggak Pak, arsip perpustakaan terus sebelah polsek iki. Iki Polsek Prajurit Kulon. Sebelah Polsek iki Koramil. Nah, iki apa iki, Mbak? Apa iki? Duduk emang aja. Koramil baru Koramil, terus iki lapangan Prajurit Kulon, Mbak. Jadi penyebutannya dulur-dulur ngaran iki lapangan Suradinawan keliru. Keliru ya. Iki nek nggae izin keramaian nang kene iku tanda tangan atau kok lurah Prajurit Kulon. Iki asete bumi desae Prajurit Kulon. Tapi pada umumnya ngomong-ngomong iya saya ada jalan raya Suradinawan padahal itu asetnya prajurit kulon makanya sing parkir nang kono iku mesti pemuda tok Karang Taruna prajurit kulon berarti tanah bengkok lah tanah iya tanah nebian ganjaran tanah ganjaran iya sepi wis apa wis amono di closing-e dulu iki kate lanjut nang wisata religi Troloyo bersambung kok nyaman delok liputane nang episode selanjutnya episode Sambang Troloyo bengi tengah wengi piye kondisine besok mana dulur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si dulur iki mang kolaborasi karo Bolo YouTuber Mojokerto Gampang Channel terus nang mburi iku Cakra Panorama karo Mojokerto Channel bisa kas Gampang Channel Mojokerto Channel karo Cakra Panorama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.